Revo Sela KMP. Rasa pola tok wis diem ngono. Ya aku tak meneng. Malah ngene-ngene. Tas nyang ya. Hah? Tas nyang. Nyang apa? Ngaji. Mantuk ngaji ono kesusu. Iki? Mau iya. Alah. Ora percaya aja. Ikra siji DO kok ngaji. Nduk, sowan Cahayu. Wonten wismanipun sesepuh kula Bapak Pariyata. Ngantono ulo salam kaluwijengan sik. Kaloro yo. Sing tuwek sik to ya kudune. Oke tuwek, ndang wis sik. Aku sik. Ya. Bareng ngono ngapa? Hah? Malah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangko salam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. nah iki tipikale keras. Aku mah. Omahe kobong. Biaya halus ki yo ngene iki. Halus sih kok demit mau piye kok. Ki ngantorke Panglipur Cahayu. Nggih. Pak Pariyata. Niki pun entuk dono swanten tenan iki. Ora entuk walah. Berarti full penyanyi ki, Mas. Yes, Nyong. Ngaturno ngene nganten ki sing mbok senengi sing ndi? Tombo kangen. Tombo kangen ya, langsung dadas. digaske. Spesial kagem temanten kakung ki kanca-kancanipun. Tombo kangen. Wis menenge nang kene coba ngeblak malah gagar otak engko. Patok cencang. Wong iki kile gejik iki, Pak. Karep ya deh. Asik yo.
Sela Senggala lagon list saking temanten kakung sampun ngaturaken lumantar kanca-kanca KMP Gedruk Sragen dalu kelanggahan wonten senggala lagon tombo kangen. Astu tasih kalajeng ngaturaken suka mariska ing dalu kelanggahan.